Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama kula Chandra Kurniawati, kelas TKP setunggal SMK Muhammadiyah setunggal. Alun-alun Jogowati langgeng putra sik dhewe alun-alun Sragen yaiku lapangan tenis ingkang status lahan milik PT KAI ingkang naminipun Lapangan Sukawati amargi manggen ing sebelah Dalan Ageng Sukawati sekitar tahun 70-an ing pemerintah Bupati Syahid Abbas 1975 sampai 1980. Lapangan iku diubah dados alun-alun Kabupaten Sragen lan disukani asma Sasana Langgeng Putra, artinipun tempat kegemaran anak-anak.